Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, iki ceritane akeh ngetero sego tersarep ning kali, ternyata pitik cilik kecantol, Bos. Ning jaringe. Lah, kok, Bos. Yo, alhamdulillah kandangnya sudik. Wis bagus. Lah, iki, Bos. Lagi ternyata pitike kecantol, Bos. Tak cantol, aku tak tulung pitike sudik kecantol jari. Iya, pitik iki pitik ternak iki pitik arep tarung to, Bos. Lah, aku liwat ning kali. Lah, iki ning kali to arep gelut pitike. Lah, arep tak tulungi. Wis sik ben lucu sik pitike. Pitik piye lho, deh. Dik, pitikmu kejaring dik arep bongkok dik. Sik ben gelut sik. Di pitike stoke. Iki kan gelut karo pitike tegek, Bos. Iya, kalau pitike. Mosok pitike kabur. Pitike sudik. Mesakno, Bos. Mesakno. Lumayan. Kandang sudik. Wis alhamdulillah, Bos. Nah, untuk Bos kandang, Bos. Oh, ngene pitik cilik. Oh, iya. Bagus, Bos. Kandangnya. Baban anake, Bos. Masa kita, oh ya akeh. Lumayan. Lumayan, Bos, lumayan, Bos. Jagone papi pira jagone? Oh, jagone sitok. Jagone sitok, Bos. Gendenya mau maut. Nah, ini, Bos. Ternyata aku lihat kandangnya bapak. Lho, prenge kok ngene. Piye iki prenge kok? Ambruk rek. Prenge ambruk ternyata. Oh, pucukane. Oh, pucuk. Lucu, Bos, pitik kejaring, Bos. Keluru iki bertarung gitu. Bertarung, Bos, pitik, Bos. Karo pitik njaba, Bos. Bertarung, Bos. Bos. Cantol, Bos, pitik, Bos. Pitik Pak Sudik kecantol. Ku prenge kok. Oh, wae ngetok kok etan nyedel aku digeret, graji. Ben, cantol yo ben. Mati digoreng. Mati digoreng, Bos, pitik Pak Sudik, Bos. Iki mau gak roh aku, iki gewelut jelas iki jelas sing pitik jero iki kalah, jelas akeh matine. Kecepet, Bos. Demke aku pengen terus sego to, terus ning kali lho pitik Pak Sudik kok gelut. Tak umbare sik. Ya ternyata tak tulungi, Bos, mesakno, Bos, pitik, Bos. Nek ben disekso sik iki. Iki piye polahe lho iki taro ternyata. Ternyata bertarung. Ya alhamdulillah, Bos. Pandange ya mare prenge ambruk. Preng ambruk, Bos. Prenge ambruk. Nah. Oh, dipakani. Dipakani, Bos. Oh, niki pitik akeh. Lumayan pitik. Pitik sudik lumayan. Pakani apa ya? Dedek, Bos. Niku akeh. Nah, ini colong stok. Ini pitik ini lawangnya bukaan dik, pitik tonggo-tonggone ben mlebu.
malah apik gak ngeri to iki pitikku pitik jago nang lawang buka saitik ngono mlebu ana saman dikira pitik dhewe ngono apik oh bos yes kandang wis entek puluhan M lek sodik nggih kandang alhamdulillah iki mengo menak colong liwat kono menak di maling liwat kono lek sodik iki aku ndelok pitik lho pitik iki kok ngene 1 2 3 dangdung dak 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 wite Pak Sudik wis lempok gua kejaring bos ndang mesakno bos wite Pak Sudik bos kejaring buling ngawur wong wite kejaring oh sampe damen niku panen biyen kok ngendok kan ngendoknya biasanya ning damen ngono kuwi bos wis entek berapa puluh M iki kandang Sudik masa M nih 1 M bikin kandang alhamdulillah kandang Pak Sudik pitike tapi kecantol bos ya kalau pitike sing digeluduk mengke bos ya wis gelus apik ya bos ya kene aku jelas mati pitike itu jelas bongko ya. Mati digoreng akeh pitike wis akeh bos pitike Pak Sudik bos akeh bos pitike bos lemes pitike ya bongko pitike akeh pitike prenge iki lho iki gendenge semawut iki nggo singgo ngendok pitik bos biasane karena kali terus pitik sedih karo mati ben sik duglek-duglek sik ini iki nang dibuka saitik iya mau ajur sik pitik sedih gles ternyata hebat bagus gendenge maut bos klo gendenge iki lho ngundang diketok gendang padang itu bos sak pengen jeruk Bali iki lho temben ya tapi sentek arek kecil-kecil iki bos poak kan iki kene pitik jago to kuwi jane lawan dibuka dik ben menak iki bos tak benakno pitike Pak Sudik ya ngomong masakno aku neng oh sucul bos pitike ucul wes mana stok wis megap-megap arep bongko umbar terae wis umbar wis luruk gaya kemlinti ya pitik kemlinti pitik Sudik ndang akeh enek pura akeh enek 20 iki wis alhamdulillah bos iki pitik tanggane ndang dilebokno dik ben enak dik bukan saitik ngono lho ngisore lho pitik ben mlebu wis jangan lupa ya vlog pagi hari ini saya tadi ngantar sego
ke rumahnya Lendang. Ternyata aku pas neng kali dilala kita jadi kecantol. Ya, jangan lupa di support YouTube Kenodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.